nuwun sewu Bapak Dukuh pancen saiki usum wonge wong nek esuk ora kangelan le gawe lawuh ning jam 5 sore Pak Dukuh mumet muter le golek butuh Era Dukuh mriki ora. Dukuh kene ora. Ora apa? Ora beda. Ora beda karo dhewe. Ya beda karo Dukuh saiki Dukuh iki bapake wong sak pedukuhan ewo sedina to ndek gawe sedine wong 10 ki ya 10 dus. Nyumbang pira sak dus ki ya 100. Alah, ngono nek gugu kula Pak Dukuh nek dipunjung rasa didahar sesuk nek jagung digawa. Lah digawange Kak. Kuwi ora kena dibalekke, Mbak. Wo, ora kena to? Ora kena. Rumasane njaluk susu ngono apa? Aku wis